jamak-jamak kaya ngene iki. Penyanyi sinden ku anggere arep ketemu ya kaya ngono. Mula sing mari api apa mbak kerjasamane antara sinden karo yoga. Arep ana sinden yoga yo nek ora nusane ora muni. Mula dileperke karo tukang corong. Ini sapa jenenge Mas Diro. Ning najarana sone nek ora ana jensete ora muni. Mula jane balik karo genset. Solar. Najan genset ana nek ora ana solar ora muni. Mula aja maido jane balik karo regane solar. Lah pompe priwe? Nek solar entek diyuwi. Kok diyuwi piye? Apa nek piye apa saiki dolaran regane. Yo. Bacaan